tawang-tawang tangis grantes ngenes kang denidak martabatmu mapan ning taman Pamardi Putri Penaruan. Pancen bener. Apa sing mbok karepake kabeh? Sing tak karepake aku kepengin Partisara. Partisara bakal tak kukui kanthi tak korbanake nyawaku. Kowe wong wedok ya wangkal atimu kukuh bakuh. Ora apa-apa. Yen to Partisara kok kukuwi ra dadi ngopo ning kene aku bakal nembung seneng karo kowe. Kowe gelem dadi bojoku? Aku moh. Piye? Moh dadi bojomu. Gelem dadi bojo gelem. Arek tumindak Kang Nisto ning kene aku kepengin baline 200 semenanjung saka tangan. Kepengin baline semenanjung mintos raya saka Bintara Demak Bet. Kena langai dhisik. Tak jaluk lan kuwi aja mbacut merjaya kelawan 200 semenanjung. Kowe mbacut semenanjung mati. Ora. Aku mundur. Bet. Kowe kepengin baline Ratu Semenanjung. Cegane kaya ngono. Kena ning dudu kowe kang nyuwun Ratu Semenanjung. Banjur aku kepengin rawuh Sultan Trenggono ning Benaruan. Mitungkasku kelawan kuwi tunggul wulung. Ana beset kulite 200 semenanjung. Gedene tumekaning pati. Pepitungan kelawan aku. Kena Waalaikumsalam. Tulung Kanjeng Sultan Trenggono. Sakwise aku ngabiyantara apa pasugatan? Kanjeng Sultan Trenggono ampun kesusu. Nggih. Mergo aku kudu tindak. Kula badhe atur segah bawa rasa kagem panjenengan. Heeh. Nah, sasampunipun kula atur segah bawa rasa mangke saparembang. Iya. Ambar Sekar lan Ambar Sari. Jenengan gancaki kula apa piye kok tekan ambar-ambar? Lah sawo. Monggo. Iki kadangmu. Mboten. Menika abdi kula. Tak unjuke iki banyu. Kelangenan panjenengan banyu suci saking napa Arab Saudi. Jam-jam menika. Oh, kok zip-zip. Lah banyu jam-jam. Mati. Sultan. Aja napa ri? Kaya ngene iki lho, Sultan tindakan kok siji wae ora ono sing nderekke. Mesake rayone ya kira ya. Lanjung. Sikados pundi Rama Sunan? Ora prayoga kesuwen mapana telatah mungsuh prayogane ndang kondur. Lah, seliramu ngersake kondur ning Demak apa arep ing Jepara? Wonten Jepara kemawon Rama Sunan. Yen kaya ngono milih Narpa Cundaka minangka pandherekmu ya. Maeta mekaten kula pasrahaken kalian anak kula pun kali nyamat ingkang milih. Amat milih Narpa Cundaka supaya nderekke wakmu semenanjung. Ayo, Mat. Iya Rama Sunan. Milih penderek kuwi kudu sing sangar. Sing dideni karo wong akeh. Merga apa? Panarukan tekan Jepara ngliwati alas sing gawat kaliwat-liwat. Kami ngaten kula saged mutusake. Iya. Ingkang pantes dados pendherekipun 200 semenanjung boten wonten sanes. Kyai Karebet Rama Sunan. Yen ngono Karebet kudu ngati-ati nderekke kasugengane wakmu semenanjung ya. Nuwun pamit. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi
apa le sang? Ketanipun dipun pilih karepet titik kula. Menawi kadang kula kedah gantos pundi. Ah, gampang. Karepet nderekke wos menanjung nggawa Partisara. Nggih. Kowe iso entuk Partisara mesti dadi sultan. Nggih. Karepet kudu mati. Caranipun kados pundi? Oh, golek iwak aja nganti butek banyune. Nggih. Kowe rak wis dilapetno karo Probosemi. Probosemi timbali kei pusaka dawuh kon mateni. Berapa sami? Tambah nih. Gini apa niki? Karepet pateni. Kok tulung-tulung ya napa? Karepet dipun limpe kalian pawungan. Mati. Nggih. Biasane nek ana wong lanang mati yah mene dak kowe sing nguripno. Ah, mboten saged niki pun Rama Sunan. Kowe wis ora iso nguripno? Mboten saged. Ya Allah Gusti, wong wedok kok ora iso nguripno wong lanang mati. Tangile. Partisara ki dipun rebat kalian pawungan. Partisara ilang, mungsa mulawas goleki le. Assalamualaikum. Semir, nggih. Penangsang. Karepet Sute aku ngajeni kelawan sakar. sing perintah kelawan Probosemi kang supaya nyidra marang nyawaku. Panjenengan. Niki aku ora trimo. Kula kanthi kuwi Arep apa? balen wis wadang. Ati ngono aku. Oh, alah bet. Mungsuh kok penangsang muridé Japar Sodik. Kowe kaya musuh muridku. Yo sang yo. Yo. Wah tak jago-jago kok malah melok keok. Penangsang kowe duwe guru Japar Sodik. Tak kei jopo. Ayo Jer, tangi Jer. Tangi Jer, Jer. Karepet wis mate ya bongkoyo. Ayo bali dadi Buah, awan, buah. Ayo kake wangi ora kuat. Dukune teko sang, dukune teko. Ayo wong tuwa kok ora adil blas. Adil piye? Yang bocah padha gelut sing siji ditambani siji diumbarke. Lah jab aku pisan tok kanggo penangsang tok ate. Oh, ngono. Joko mandi kok Karo dhewe lah. Lele nyawa kok metet temen. Tangi. Wes, Kepiye? senajan to karepet bisa urip, nanging cetha. Sing dadi sultan ora sapa-sapa, sing dadi sultan muridku penangsang. Kok bisa? Dasare mergo duwe Partisara layang ke kancingan. Coba aku tak pengen ngerti. Tak wacane ngen leblak krungu Partisara. Lepak. Lepek-lepek ah. Doyang. Oh. Ya, rungono isine Partisara. Jangan tak pengen krungu aku. Lho, Napa? jadwal Wahyu Manggala sasi Agustus. Iki mau piye le sang kok malah jadwale Wahyu Manggala iki mau piye? Melok. Mateni wong. Berarti kuwi ya aja dibuang ya disimpen. Iku ya ana kanggone. Nggih napa? Anggo jaminan bank. Ya jenengan. Partisara sing asli iki lho tak simpen. Loh, kok Duwe pamer. Bar itu saweran pamer. Alah. kleru duit. Loh.
Ya iki petingane dungklane maling ya kaya ngene iki. Arep dimalingi wong disimpen dhisik. Yo. Parti Soro layang kekancingan. Marang sapa wedra ing Bintara Demak keng kacundukan wenang gumanti ana ing Bintara Demak keng tapa asma Sultan Babah Patah Jintunengrat panetep panata agama Kalifatullah Amiril Mukminin sepisan ana ing tanah Jawa. Karepe dhewe merga sing nggawa ki aku tak wenehke muridku Karebet ben dadi ratu. Ayo Le, mulih dadi ratu. Romo Jabar Sotik. Apa le Sang? Perkawis menika boten cekap. Kalamun Karebet dadi Sultan Demak menangsan Balelo. Bagus. Ah, ini Sang. Yen pancen kowe ora trima Joko Tingkir ya Karebet dadi sultan satemah Mbalela. Aku sing mbaluki kowe. Ah, Saestu. kanggo tata-tata wong Senori mbathang sak kiwa tengene diklumpono. Digladi dadi prajurit yen wis siaga ngecak perang. Ing Karebet Joko Tingkir. Ngaten, monggo dipun pungkasi wong jenengan sing sepuh. Ya ngono. Sawise pawiyatan ing bengi iki Joko Tingkir dadi ratu ateges wis paripurna. Nggih.